ning bapangan iki glibat-glibet pemirsa. Sitok wis rampung, sitoke wis ning ngarep, sitoke ning guri, sitoke ning ruang tamu. Lho, ae lho di Andi gak dibalekno neh. Wis resik. Ayo, sah titike digurak. Sah wis dikeki mangan kabeh. Hah? Aku wis kudungan ngene wis dadi. Ya. Iki lho. Gimana? Kudung pundi? Putih ya? Kak. Ku pem iku. Aduh, kabel. Winter aku cengku. Winter. Untuk iku tikus terus kok. Padahal wis kayak mangan iki. Heeh. Iku cuci mulutnya paling. Ngono. Helme. Tuh, mang wis tak kandhani yo. Anu sik, ora padha gelem kok Andi moler ae. Udah kakek makane. Yo. Gak kakek lho. Juake pengen macak kayak entah nom-nom, gue cepol. Ya Allah, ben gak nguwi. Ya kowe harusnya nganggone cipu to gak cepol. Cepolnya bener gawedi. Timbangnya duwe wi. Oh. Ki golek ya apa? Ndak emnya orang ngaring. Iki ada dhuwur. Lah utul. Mana utul wi? Dikukupi aku. Wes burung. Prene wes. Ayo Tofi. Ya Allah Gusti. Apa sih Pak? Terus jalan. Ayo. Sik ngenteni Mas, iki lho ngenteni Andi metu, ndek gak dilebih lalang sik leh yo. Entah mengarep gene lek Mis. Lah wong Andi loro laku. Mas pucen, iki sentuk. Bae. Awi. Halo, Mas Andi. Pateni. Apa? Apa? Ganggu. Naik tas lah. Tas hilang. Iya. Disemprot. Walah bayeme ngentek kembang. Tempat
saudarane mae sing kedua. Jadi teko langsung mangan pemirsa. Kayak wong sambakan. Kalau ibu Iya lah Pak enak rek. Iya. karo ngobrol-ngobrol sithik engko berhubung mendung yo Dulure lanang lagi stres iki. Lanang iki. Duwe akeh iki ngene lagi. Dek buat itu mana kira apa kuwi? sauni-uni nem kan. Doa lho, Pak. Doa lho yo. Doane sing delok-delok tantuke lawa ya apa? Saite. Piye? Diratani rono nae. Dene ape kaul pokoknya aku nunggu iki. Dene kaul iki lagi. Wis koma. Wes. Apa wis mangan wis kaul dene apik. Mangan kabeh. Ora sedih. Makan kabeh wis kaul ngono koma. Lah udah naik kok mendok lho. Yang mana ada? Daman, Dek. Dang. Pendal di. Dapat aja. Kita bentar ora. Pendal deh. Nah, kena malah mulai. Piye ta? Engko kuwi kawanan soren. Ayo. Sithik-sithik. Eh, Garing meletek-meletek. Wah, kuwi nek kowe Iyalah. Napa dah akeh? Iki bener bulan kono ta. Iya, ning kono rame. Minggu ini yang mana? Eh? Dora dipateni kok sini. Paling Mas. Lah kok tanganku piye kok mateni? Ngero tak diwokno le ngono. Ndak kowe sing ngebel ae jare. Dalam mlegene lah wong aku ya karo pengen ngrungokno kowe bantah ora oleh. Wis pateni. Ora dipateni kok kalau bantah banter ra ngono kowe krungu. Ibu renang terus ya berapa anu gua ganti-ganti. Ganti. Masalahnya ketoke yo keramikan yo kuning modele. Paling seminggu pisan tapi Ibu. Seminggu pisan biasanya kita kuras. Ora paling nek petutup di gua itu. Orang mungkin nanti nak petutup. Enggolang. Saya alahnya kok bisa mengiang. Tuh. Melati mang berenang yo. Berenang lagi mulai. Dek iki loro amene kok mbon iki. Dek iki loro amene ra karuan. Iya, Dek ini kan bodoh tenan. Cocok sama iki isi. Bro, pangani. Warak. Warak mesti teli. Dek mang nek muni jare, "Alah, Mak, aku pokoke apik." Yalah ngono. Tonggon wis pasane apa ora warek pan. Wes. Heeh. Aku tau mesan dolan ning Ping pindho. dolan nang kono anggere wis banget ijek tekan mangan. Iya. Kan kuwi dijak jeblong. Aku jelek kan. Jeblong kuwi lho, kuwi apa dalan elek. Warek Aku metu. Tuh dolan di agro wis marek tekan mangan. ning sulur ya yo. Ini pabrik. Gak toko-toko sih. Kayak domar iki lho. Iki kayak garing iki yo. Garing iki kono. Sapa? Pulang, guys. Pak emang kono Jawa nang. Sapa? Sapa? Aduh, Iya mang kondo. gugah mang. Ora gelem. Pulang-pulang, guys. Lho iki putune, guys. Putune emang pengen tau putune iki soalnya kawit lahir gak ngerti putune. Iki lho cantik. Ini madhep rene. Halo, dadah. Iki putune baik.
Macet total. Alon. Iya dawane. Lebaran kedua. Kecelakaan kali. Hah? Di Kecelakaan tengah macet. ngarepe berapa? Pokoknya memang kecelakaan. Hati-hati ya. Apa? Yo ngantar tok kono yo. Macete padat merayap pemirsa. Lebaran. Hati-hati. Oh, sampai berapa? Tidak, Pak. Mati, Pak. Ya Allah. Apa ini berapa ini? Berapa guys? Berapa? Macet. Hati padat merayap. Sampai kendor kabeh. Leher menggo kok ya aku selalu nyekeli. Helm menggo.